Reno. Ana apa? Linggih. Iku apa iku? Iki jamu. Jamu apa? Wes tau linggih sik. Neng di sangono nggo aret baca wong ta piye? Ora mau berngarit makani sapi karo roh. Wis sik. Sawangane ngelak kowe. Tenan ora? Wes tau. Halal apa ora? Halal. Tenan? Tenan kecil-kecil. Wes aja akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Beh, pahite ngene iki ombenan apa? Oh, no. Aku urip ning desa niki wis aduh. Kowe iki nem-nemen apa eleng ndoleng ngombe ngene wis ora kuat. Alah ya wis tau bene dhewe. Nom-noman apa iki? Wes lah nang ngono tak mulai aku. Duh. Nah, semane kampret iku. Wah, pas saya wis membesek aku tambah kaget. Iya. Nah, ning kono cocok wis jeblok. Dalan endi? Waduh. Waduh. Lah tekane iki. Dalan tak kira lurus Mas, boleh mengisor.